Pun nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bi ulumuhi wa amadana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari fitaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, tapi ke satu fasal. Wa ajma'u ala annal bakhoti ya wal iraba wa dzukura wal inatha fi dzalika sawaun. Wa ajma'u lan padha sepakat sapa para ulama mazhab ala annal bakhoti ya, sak temene unta bakhoti. Unta bakhoti niku unta sing punuke kalih, wal iraba lan unta irab niku unta sing punuke siji. Kan ono ya, unta punuk loro, unta punuk siji. Betul paham. Kodone sinten? Kodone Terus mantun ngoten, wa dzukura lan sing lanang apa jantan, wal inatha lan sing wedok. Unta punuk siji, unta punuk loro, punuk loro, lanang utawa wedok, bidzalika ing dalem mengkono-mengkono kewajiban zakat sawaun niku sami. Artine hitungane nggih sami. Wattafaqu lan sepakat sapa para ulama, ala anna sapa para ulama madhab ala annahu ing atase sak temene sya'an iku yukhadhu dipun jukuk sebagai zakat minas sigori saking unta-unta cilik. Sawiratun apa siji unta cilik. Wa minal mirabi lan saking unta-unta loro nggih. Senes loro. Oh, Pak Mirab. Mirab macam jama'i maridhatun. Mau apa sing dijupuk maridhatun apa unta loro siji. Zakate. Terus maten-ngoten wa annal hamila lan ugi sepakat annal hamila sak temene unta sing hamil. Iku ida akhraja arikalane ngetokno sapa wong hateng niku unta hamil makanal haili untuk menggantikan unta sing boten hamil tapi wis setahun. Hail niku dugi haul niku. Jaza mongko wenang apa iku ikhraj. Illa kejaba malikan Imam Malik. Fa innahu krana sak temene Imam Malik kala niku ngendika sapa Imam Malik, yukhadhu niku dipun jupuk minal mirati saking unta kang loro sahihatun apa unta sing sehat. Dijupuk sing sehate zakat iki. Wa minas sigori lan saking unta sing apa jenenge? Cilik kabirotun apa unta sing gedhe. Iku sing dijupuk zakate sing gedene niku. Maksud cilike ngono. Wa innal hamila lan ngendika Imam Malik ugi sak temene unta sing hamil iku latu jezi mboten nyekapi apa hamil niku huteng niku ikhrate zakat anil haili saking unta sing wis setahun tapi dereng hamil. Mboten hamil durung sak setahun. Pun titik. Faslun tawiki satu fasal wa tafakulan sepakat sapa para imam madhab. Ala annahu ing atase sak temene sa'an la syai'a iku ora ana suwiji-wiji. Maksudnya kewajiban zakat iku maujud fima ing dalem barang, maksudnya jumlah duna salafina ingkang di ngisore 30 minal bakori saking sapi. Tidak ada kewajiban zakat dari sapi yang kurang dari 30 jumlahnya. Wa an Ibnil Musayyab lan saking Imam Ibnil Musayyab utawi annahu sak temene sa'an niku tajibu wajib fi kulli khamsin ing dalem saben-saben 5 minal bakori saking sapi satun apa wedhus wedok siji ila salafina sampai 30 kama fil ibili kaya dene onta
Kama maksudnya kaya dene hukum fil ibili ingkang tetep teng unta. Wattafaq maksudnya 5 sampai 30 iku zakate siji ngoten. Bentene niku. Mulai dari 5 nek unta kan ada pintenan niku 5, 10, 15 ya. Nah, nonton ketentuane. Lah nek sapi niku 5 sampai 30 niku siji. Wattafaqu lan sepakat sapa para ulama sapa para imam madhab ala anan nisabal awala ing atase sak temene nisab sing pertama fil baqari ing dalem sapi iku salasuna 30 wa fihalan ing dalem 30 sapi niku tabiun zakate niku utawi siji sapi tabi. Nah, sapi tabi niku napa niku kalih niku at-tabi'u utawi sapi tabi huwa ya tabi alladzi menika sapi lahu ingkang iku kadhe ladi sanatun utawi setahun wasyara alan lebu sapa alladzi fisaniati ing dalem tahun sing nomor 2. Sapi umur setahun manjing 2 tahun. Fa fiha kok fa fiha keliru. Fa idza balagot moko arikalane melebu sampai apa iku sapi arba'in teng 40 jumlah 40 fa fiha moko iku ing dalem 40 musinnatun utawi sapi musinnah. Sapi musinnah niku ngandhap niku al musinnatu utawi sapi musinnah ya musinnah alat inggih menika sapi laha ingkang iku kaduwe sapi sanatani utawi 2 tahun wa syara'at lang mlebu apa sapi vitalisati ing dalem tahun ketiga. Sapi umur 2 tahun manjing nang 3. Nek ditingali dugi mriki ketok pun nggih. Berarti 1/30. Nggih ya. 1/30. Jadi dari 30 sapi dia mengeluarkan 1. Terus ada 1/40. Ini ku paling cilik pun. 1/40. Suma mengkonuli ikhtalafu beda pendapat sapa para imam madhab faqala terus ngendika sapa para imam sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wa Ahmadul Imam Ahmad. La syai'a ora ana kewajiban, ora ana suwiji-wiji maksude kewajiban zakat fi iku maujud fi ing dalem niku sapi siwa musinnatin ila tis'in wa khamsina. Kecuali ngetokno sapi musinnah umur 2 tahun mlebu 3 tahun niku ila tis'in wa khamsina sampai jumlah pinten niku 59. Fa idza balagot maka arikalane tumeka apa jenenge Sapi. Ya sapi siti nateng jumlah swidak. 59 niku sik kalebu musinnah siji. Arep sewidak dol nek. Nah. Ketara kecil iki. Politik iki. Tapi gak apa-apa bikin ngono Mas yo. Yo. Piye? Fa idza balagot maka rekalan itu maka apa iku jumlah sapi siti nateng swidak fafia moko iku ing dalem swidak tabiani utawi 2 sapi tabi setahun manjing 2 tahun. Artinya 1/60 2/60 nggih. Jadi padha 1/30. Padha dadi hitungane bene mboten ngelu-ngelu nemen. Mungkin wonten sing aneh mangke. Faida balagot moko arekalane tumeka apa iku jumlah sabian 70 fa fiha moko iku ing dalem 70 sapi tabiun utawi zakate niku tabi siji wa musinatun lan sapi musinnah siji. Jadi sing umur setahun manjing 2 tahun siji, umur 2 tahun manjing 3 tahun siji zakate. Wa ala hadza abadan lan ing atase menika aturan abadan sak lawase. Fi kulli khamsin iku ing dalem saben fi kulli salatina iku ing dalem saben-saben 30 saben-saben 30 tabi siji. Dadi 1/30. Wa fi kulli arba'ina lan ing iku ing dalem saben-saben 40 musinnatun utawi musinnah siji. Dadi anggap 40 musinnah siji. Tergantung ngitungnya mangke njupuke dugi pundine. Misalnya sapine 120 kan kena kabeh niku. Nek tabik berarti zakate pinten ya? 120. Nek per 30-nya 1. Berarti kan 4. Nek njukuk tabike, nek njukuk musinae zakate 3.
telu musinnah. Nek 120. Ya oleh ya. Nggih ngoten, tapi pun. Oleh papat, oleh telu. Tapi umure sing beda. Nah, Nek iya. njupuk to. Umure sing beda. Warwiyah niki sing asib manten iki Abu Hanifah. Warwiyah lan dipun riwayataken an Nabi Hanifah ta saking Imam Abu Hanifah kamadhabil jamaati kok di madhabipun jamaah. Paling utama jamaah to kowe iki maneh. Wahyalan utawi niku madhabe jamaah niku riwayatun nggih menika satu riwayat alati kang kala ngendikaken biha kelawan lati. Sapa sahibahu dua muridnya Imam Abu Hanifah. Waladzi lan ugi berupa ladzi maksudnya pendapat nggih alaihi ingkang iku ing atase ladzi ashabu utawi murid-murid Abu Hanifah al yauma saat ini. Apa sing diwerataken annahu apa sak temene saan yajibun iku wajib fi ziyadati ing dalem luwe alal arba'ina ing atase 40 bi hisabi dzalika kelawan hitungane mengkono-mengkono jumlah ila sitina sampai swidak. Jadi hitungane ngitung mulai 40 sampai swidak. Hitungane pripun fayakunu nek hitungane ngoten berarti 1/40. Sehingga sijine masih wong duwe siji ku mestine kena ya. Karena prosentase. Nggih ngoten nah. Kalau nisabnya oke, bener wajibnya zakatnya apa jenenge? Sapi 30. Tapi kan sudah kena itu 1/30 kan berarti. Atau 1/40. Kalau musinnah tadi, ini ketemu ngono Mas, berarti 2,5%. Intinya sakmono. 2,5%. 1/40 itu 2,5%. Masa? Loh, hitungan. Pilih gitu. Ya sekiranya dadi 100. 1/40. Loh, yo gak padha samut. Didadekno 100 kabeh, siji dipingno piro dadi 100. Disamakan kan berarti. Heeh. 1/40 no? 1/40. Itu tambah 6 itu tambah swida. 7/100. 2,5. Kilo 1/40 0,025. Loh, iku lak 1 dibagi 40 Cak Mahmud gak padha. Dikali 100. Iya pinten? 2,5. Nah iya. Lah nggih. Lho ki 0,025. Lah dikali 100. Dikali 100. Ngono Mas. Berarti 2,5. 2,5%. Persen loh. Ya, persen penak. Sehingga sesungguhnya zakat itu ya 2,5% itu. Iya. Negara njaluk 20 lho. Persen. 12%. Agama njaluk 2,5. Waduh kasus netizen. Kelas persen mau apa tuh Pak? Piro? Ya enggak toh. Rokokmu berapa persen? Oh iya. Pajeke, larang pajeke. Sepeda itu 66, Mas. Benda barang mewah. 66%. Iya, mulai per Januari ini itu naiknya 66% dari PKB pokok. Aku kena 300 tak hitung tahun ngarep kan. Beda. 66%. Kata anak cilik. Gusti Allah. Penjajahan nih. Jadi ngitungnya ngoten. Lah karena itulah Imam Abu Hanifah ngendikane fayakunu moko ono fil wahidati ing dalem bakor siji. Bah unta siji, bah bakor siji niku. Rub'u usyuri musinnatin utawi seperapate 10 musinnah. Ini nek nerjemahne iki. Seperapate 1/10 musinnah. Berarti 1/40 musinnah. Seperapate 10 pinten? Seperapate 1/10. 2,5%. Nah lah iya tetep. Iya wis. Berarti 2,5% dari musinnah 1. Jadi nek awak dhewe duwe musinnah siji iku zakate 2,5%. Pancen. Ngono jane. Wa fi tintani 1/4-nya 1/10. Seperapate 1/10. Kan 1/40. Seperapate 1/10. 1/10 dibagi 4
apa seperempat dibagi sepersepuluh bagi papat. Seperapat teko 1/10. 1/40. 1/10 dibagi. Seperempatnya 10 nomor. Nah, Loh, seperempat. enggak padha, Mas. Seperempat. Emang gak ketemu nih pada 2,5%. Iya. Seperempatnya Aku tetap hitung mumet. Tapi artinya rubu usuri musinnatin iku seprapate 1/10 musinnah, ngoten. Wa fi thintaini lan ing dalem bakor loro nisfu usriha. Separone 1/10, berarti 1/20. Terus ya 1/20 itu sama dengan 5%. Paling dhuwur nih. Paling dhuwur nih. Kok 1/5? Ini sugih son iki. 5%, Ding. Iya, 5%. Duduk. Iya, 5% ya. Jadi nggih toh? Separone Nggih kan separone 1/40. Kok separone? 40. Oh, nggih. Bener. Itu 5%. Ngoten. Dadi niku zakate. Dadi nek duwe musinnah siji, zakate 2,5%. Nek duwe musinnah loro, berarti 5%. Ngoten. Dadi pancet nek niki. Dadi dengan mengatakan seperti ini, Abu Hanifah itu yang menyatakan bahkan punya 1 unta pun iso nek karep zakati karena sama. Kewajibannya kan sama ya, Om. Awake dhewe kabeh kan entuk 1/10, kok wujude 1/10 teko apa kan ngono. Ya aku duwe dhuwit 1000 ya 100. Ya, Om. Duwe dhuwit 100 ya 10.000. Duwe dhuwit 1 juta ya 100.000. Kan ngoten sami. Bareng wis duwe dhuwit 1 triliun. Diganti, mudahan ganti. Dadi nek rubu Menengah ruwet itu. Apa begitu kita punya penjara 6 uang bulan. 1 triliun, zakatnya? Penjara 6 bulan, Pak. 6 tahun selesai. Oh iya, 6,5 tahun ya. Repot. Itu berarti kan 100 miliar. Iya kan? Zakatnya kan 100 miliar. Kok akeh yo. Zakatnya. Nah, iku mulai wes. Iku mentalnya berarti gak dhuwur iku. Dunyane munggah, mentalnya gak munggah. Akhirnya ngerasa akeh iku. Padahal podo. Untung ono matematika. Jujur. Awake dhewe dikai 10% ya. Sakjane niku mek wujude beda-beda ngoten tok. Wattafaqulan dos sepakat sapa para imam madhab ala annal jawami sak temene pira-pira jamus kebo nggih. Wal baqara lan sapi fidzalika ing dalem mengkon-mengkon kewajiban ngetokno zakat niku hukume sawaun padha. Pun faslun wa ajma'u ala anna awwalan nisabil ghanami wallahu a'lam bissawab. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa Maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nek dike persentase iku enake ya apa-apa kena diitung. Cuma ndak kena diketok iku Mang Mas. Ndak kena. Wong iki wong iki. Cepet. Cepet toh.